Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pamirsa, pawarta breaking news kanthi informasi nyoto, cetha lan dipercaya bebarengan kula Dianita Advantias Feliza absen 8 lan kula Lucy Rahmawati absen 17 saking kelas sedasa akuntansi kalih kelompok 6 punika informasi lengkapipun. Ing pinggir dalan buri SMK Negeri Setunggal Pengasih kathah pedagang ingkang dodolan maneka warna panganan. Anane panganan ndadekake pinggir dalan rame lan nyenengake. Pedagang seneng sing tuku arep. Sampeyan ora butuh dhuwit akeh kanggo nikmati kabeh jajanan sing padha diadol. Salah sawijine sentra jajanan sing akeh ditekani siswa SMK Negeri Setunggal Pengasih yaiku batagor lan somai. Siswa sing menggawa Rp5.000 contone bisa nikmati panganan sing enak iki. Mung Rp5.000 para siswa uga bisa nikmati batagor sing digawe saka iwak sing dibungkus kulit pangsit lan siomay sing didamel saka daging ayam. Aja lali sambel kacang sing rasanipun super duper enak. Kang kepareng informasi saklajengipun kita badhe mirengaken reporter kita Kansa Iza Azahra Konita ingkang sampun wonten lokasi. Sugeng siang pamirsa, pepanggihan kalihan kula Kansa Iza Azahra Konita saha kelompok kula ingkang pawartos menika edisi Selasa 3 September 2024 kagem pangaturaken pawartos babakan usaha siomay lan batagor Ibu Siti. Ibu ngapunten, kita badhe tanglet sawentara pintakonan babakan usaha ingkang Ibu Sade. Saderengipun sinten nggih asmanipun Ibu? Ibu Siti. Menapa mawon produk ingkang Ibu Sade? Siomay kalih batagor. Kapan nggih bisnis menika diwiwiti? Dari 2009. Menapa panjenengan mundhut usaha bisnis menika? Nggih, umum rakyat. Alasan apa nggih usaha menika diwiwiti? Nggih, pengen usaha sendiri lah, nggak ikut orang terus. Nggih. Pinten penghasilan Ibu saben dina saking nyade batagor menika? Mboten mesti. Nggih, matur nuwun nggih, Bu. Para pemirsa, cekap semanten atur kula ing pawartos basa Jawi breaking news amakili kelompok 6 kula Dianita Advantias Feliza Lan kula Lucy Rahmawati ngaturaken agunging panuwun awit kawigatosan panjenengan. Sugeng siang, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.